Garis sok, telat sok ya pada. Wallahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lah wa may yudlil fala hadiya lah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الصلاة والسلام وعلى آله وصحبه ومن تبعه وولاه أما بعد قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم wala inka fatum inna ala bil syadid sadaqam wa hadim hadrat ustada sesepuh disepuh disegerica ingkang kalwa mulyakaken wabil khusus dumateng panjenenganipun Rama Kiai Haji Muhammad Said Humaidi dumateng Bapak Kepala Desa beserta jajaran perangkatnya ingkang kula hormati dumateng para hadirin wal hadirat undangan sedaya ingkang kula hormati ugi kula kula mriyaken pertama-tama sumangga kula panjang sedaya sareng-sareng manjataken raos syukur dhateng kersanipun Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmat saha nikmat ingkang dipun paringaken dumateng kula lan panjenengan sedaya sehingga dalu niki kula lan panjenengan sedaya saged menghadiri acara tasakuran saking Ibu Kasri inggih menika tasakuran keberangkatan haji inggih menika atas nama Bapak Mat Khoiri Ibu Kasri lan bakal Haji almarhum Bapak Bunawi ugi bakal Haji almarhum Bapak Sabi'i kanthi boten wonten halangan setunggal menapa-menapa. Salajengipun selawat dan salam semoga tetap kita tujuaken dhateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun bimbing kula lan panjenengan sedaya dhateng margi ingkang leres wasilah ahdinul Islam. Mudah-mudahan dengan selalu bersalawat kepada beliau ulama panjenengan bidang wonten ayam mil kiamah angsal syafaatipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam amin ya rabbal alamin. Para bapak para ibu hadirin sedaya ingkang kula hormati, kula berbicara niki selaku pemandu acara nggih termasuk saksi berkaca. Kula mboten matur karo wasaken isinan acaranipun. Acara ingkang pertama ingkang menika pembukaan, acara ingkang nomor kali pembacaan ayat suci Al-Qur'an dilanjutkan dengan sholawat oleh Ahmad Nasrullah saking Bogor Babatan. Ingkang nomor tiga ingkang kita sambutan sahibul hajah lan dilajengaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Faman kana minkum maridan aw bihi Meu amor, sim.
فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم تلك عشرة كاملة ذلك لمن لم يكن أهله لبيك اللهم
لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد لك والملك لا شريك لك يا رب زمزم والمقام والركن والبيت الحرام صلي على خير الأنام والآل والصحب الكرام لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد لك والملك لا شريك لك يا ربنا يا ربنا يا ربنا بيت الحرام لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد لك والملك لا شريك لك يا ربي بالبيت العتيق سهل لنا حسن طريق واجعل لنا خير الرفيق حتى نحج بالسلام لبيك الله لبيك لا شريك لك لبيك والملك لا شريك لك يا رب ماك وصفا يا ذا العلا يا ذا الوفا جد ربنا بالمصطفى يا مولى النعم الجسام يا لبيك الله لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد لك والملك لا يا زائر البيت الحرام أنتم بخير ما سلام والحاج مقبول المرام طوبى لكم بالإغتنام لبيك اللهم لبيك لبيك شريك لك لبيك إن الحمد لك والملك لا شريك لك يا الله رضا يا الله رضا والعفو عنا ما مضى ما لي سواك ما قضى كل المنى كل المرى لبيك الله لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد لك والحمد لله العلي والكرب عنا ينجلي والأنس لا يزال
بدامني حسن الختام لبيك الله لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد لك والملك لك وآله وصحبه والتابعين الكمنة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة لبيك اللهم لبيك لا شريك لك والملك لا شريك لك الفاتحة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدمقي rawuh panjenengan saking griya ngantos budi mriki kala wau dipuncatet kalian Allah sebagai amal ingkang sae amin ya rabbal alamin terangkan terus ipun kanjeng Nabi nuju jauh iki ya Pak Yai mriki kanjeng Nabi jauh sing atasipun ngeten sing sapa wonge nekani hajate wong muslim iki termasuk kados mriki monggo wong mau oleh pahala kaya pahalae wong kang nglaksanake kang laksanake haji lan umroh ing kemugi rawuh kulawan sedaya nggih termasuk kados mboten kula amin ya rabbal alamin ingkang salajengipun kula makili Ibu Kasri sekeluarga termasuk keluarga besar Ibu Kasri kula pertama nyuwun bantuan doa restu mugi-mugi Ibu Kasri lan ingkang kasebat kula wau badhe dados tamu nipun Lamun ibun Allah, mugi-mugi keberangkatan dugi riyo ngantos dugi Mekah Al Mukarramah mereka dipun paringi seger kewarasan sehat wal afiat mboten-mboten alang napa-napa perjalanan pun lancar ngantos dugi tujuan Mekah Al Mukarramah amin ya rabbal alamin. Ingkang salajengipun kula mewakili Ibu Kasih Kasri sekeluarga termasuk keluarga besar Ibu Kasri sekeluarga kula nyuwun panapunten mbok menawi anggenipun ngrawaken panjenengan sedaya mungkin mawon wonten kekiranganipun baik menengah mengenai panggenan penyambutan hidangan napa kemawon ingkang boten berkenan wonten mana panjenengan kula sebagai wakilipun nyuwun agunge panapunten dumateng panjenengan sedaya. Kangge kula pribadi termasuk pembawa acara nggih. Iki niki mawon kan saged kula sampaikaken sepindah malih nyuwun doa restunipun mugi-mugi keberangkatanipun Ibu Kasri ugi Bapak Mat Khairi termasuk badal Haji almarhum Bapak Benawi ugi almarhum Bapak Syafi'i sedaya dipun terami dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kula kita niku ingkang saged kula aturaken kula pribadi mbok menawi wonten lepatipun anggen kula matur kula wi sebagai manusia biasa nyuwun pangapunten dumateng panjenengan sedaya. Mekaten assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakmenika sumangga dipun icipi sing ngeten ngajak panjenengan niku sekedar dengan saat ini pun acara teram agama dipuncapaikan kini Romo Kiai Haji Muhammad Said Maiji lan sekaligus dipuntutup kalian barokah doa.